Aduh. Apa sih? Aduh. Tak ngombe sik aku. Aku goblok tenan apa goblok kita iki? Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Peken kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa ringgit, Po? Wah. Kenapa? Mata uang Singapura. Apa ringgit, Po? Wah. Kenapa? Mata uang Matamu. Apa jenenge? Muni piye ki mau? Ora krungu ya wis. Kaya ora digawa, wonten iki kertase kandel. Lah, Mas. Sing ngomong sapa? Kowe domongi wis ta ora ye? Lah ya urung. Ah urung domongi aja ngeyel. Pontrel iki kertase kandel sak dus-dus ae lho. Dadi ra iso ditekuk ning dompet ki. Ra iso digawa. Anggelan. Ambane 2 meter. Ngawur, dit gedhe kuwi, Tru. Sak lawang-lawang. Gedene. Gedhe kok sak lawang-lawang ora. Mbakku isin le mangsuli. Nek arep ngesaki ya. Isin ku le mangsuli iki mergo kok sindenku kok katrok-katrok. Dalange ya hooh. Pon sterling kok ora ngerti. Aku ngerti nek arep ngono. Aduh. Sih. Mbok menawa sing dudah sayangan terus do ngundang Tatin ngumbahi apa ngopo ning kono. Dari TKW. Lah iya. Apa? Mata uang Inggris. Apa ya wis jenenge? Mau kan tak sebut ki mau. Dolar apa? Aduh. Apa sih? Aduh. Tak ngombe sik aku. Aku goblok tenan apa goblok kita iki? Aku dambane goblok apa pinter? Ora goblok ora pinter, goblok tenan. Sritenan nang Ora. Mata. Aku duwene meng duit benggol kok kerokan dadi radong aku. Saiki nek kowe iso tenan. Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Peken kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa Jal? Apa? Aduh tuh, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Ha iso. Aku Elisa, cek dalang Elisa. Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Peken kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa Jal? Apa? Ngerti ta kowe? Sak. Apa ya? Mata uang negara Ngamarta. Sak- Peken kabeh sak tasku iki alkin. Mata uang ora ngerti aku ngertine. Oh ya. Lah apa ngomong Marto kok duwe mata uang? Ngamarta iki negara udo. Iya. Ah, sing dadi ratu sapa? Anu sapa ki jenenge? Aduh tuh, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Ha iso. Aku Elisa, cek dalang Elisa. Ora kok ya. Lah oh, Sapa? kuwi jarene kuwi Angka Wijaya. Puntadewa. Wah, Hei, aku ngrasake lemu goblok nganti watu. Awang kowe iki saben dina lho sasat lho. Saben wengi saben dina tanpa prei. Kok takoni Ratu Ngamarta kok ra iso. Puntadewa. Kok Angka Wijaya. Lah iki lho sing ngandani. Kok iki pikiranmu mung angka tok. Lah, Ya ngono kuwi wong wedok nek sik tutuk nomor ya ngono kuwi. Anane mung angka. angka wis ora metu e. Ngandel ora. Ngawur kok ya. Tak tes kok ya ora apa-apa. Sinambi karo tak tes. Ayo. Ya, Nek Pak. Ratu Ngalengka. Aku ora ngerti jenenge. Lho, Sapa jenenge? sapa? Tur. Sapa? Ya Ngalengka kan? Ngalengka. Sing galak dhewe kuwi. Rawana. Sapa? Kowe. Kowe cengelmu. Sapa? Rawana. Ana kok ora ana piye to? Rahwana. Ratune iki ana. Kupinge budak.
Sapa? Rah. Rah. Apa? Rawana. Rawon apa? Iya, kok dadi aku sekolah ya. Ah, kuwi ngremangsana. Kayak Bagong aku. Ora kaya Bagong nek pancen kowe rumangsana pancen ya. Ngapa? Ya nuwun sewu. Nek dites ki IQ-mu aku di Saiki wis wayahe turu lho, ora wayahe mikir. Saiki Bagong iki ya, Gong. 40 yuta disuda 20 yuta pira? 20 yuta. Saiki miliar le. Kowe ora sekolah to? Ora, miliar. 3 miliar disuda 2 miliar kari 1 miliar. Ah, kita tin. Apa? Tak bedheki kowe iki men dites karo aku pinter sapa? Apa? Aku mau hitungane nganti miliar lho, ora sembretengan lho. 3 miliar sudah 2 miliar sama dengan 1 miliar. Saiki kowe saiki hitungan iki. 3.443.44 dibagi 300.040.44 pira? Ayo ora ngerti aku lho. Nah, jenenge goblok, aku miliar kok ki mau ming yuta. Lah pira? Sithik. Sithik iki pira Ya jumlahe? sithik, dadi sithik banget cilik-cilik lho mingat. Nek ngono wae aku ya iso. Wis ya teruske ndak kowe bedheki aku. Salah. Urip dhewe ya. Semelang nek dheke salah. Piye Gong apik Gong kahanane? Pangestumu apik. Ya syukur. Sowan ana ing Universitas Gajah Mada. Lah iya. Pendak-pendak sowan ngene iki mesti kudu diati-ati mergo iki nggone para pinter, para sarjana sujaning budi. Iya. Para-para ingkang ngerti ngelmu pengetahuan. Iya. Nek kowe karo aku wis nek nggon budaya pancen ya ora ketang sithik kowe karo aku iki ngerti nek nggon ilmu pengetahuan iki blas ora dong. Untung ana aku. Weh. Nek ora ana aku sapa sing ngarep ketok pinter? Weh. Ya syukur Gong nek kowe. Soale aku ya wis kecipratan anakku kok, Truk. Anakku ya ning UGM. Weh, ya syukur. Sing lanang apa sing wedok? Lanang wedok kabeh mlebu UGM. Weh. Sing lanang Fakultas Hukum. Wah, ya syukur apik kok. Saiki wis lulus, wis dadi apa? Hakim garis. Fakultas Hukum dadi hakim garis ora kuwi beda, jalure beda. Kowe aja nggugu omongane iki, iki nek omong kowe waton nyelekop. Aja waton nggugu omongane Bagong, ngono lho. Kok sak penake. Mula iki dianake lustrum. Yo, kuwale to. Ngono kok muni wong pengetahuan ora. Lustrum sing kaping 14. Matur nuwun karo panjenengan Bapak Rektor karo Bapak Ketua Panitia. Iya. Sing wis kepareng bali karo awake dhewe. Ya wis kaya ngapa wujude nek sing jeneng wis ditimbali saurane kudu tetep ngaturake pasugatan terus. Iya. Ya mengking kok paling bubare ya jam 4. Lakone dawa iki. Ya wis ora apa-apa. Diketok sik. Ora nggo gunting. Maksudnya dipotong-potong aja. Arep kene iki nggon anu ilmu pengetahuan nek nggon bab lakon wo tenan Truk. Iya. Setiti banget neliti. Iya. Wong piyaine padha seneng karo wayang. Heeh. Dek mbiyen taun kapan kae aku tau nang kene iki nang lor kono nang nggon pepet wit apa kuwi jenenge? Wit apa jenenge? Kuldi. Apa? Ayo wit kuwi lah ngono wae. Ngandani Dora Cetha. Ngono kuwi lakone Kumbakarna gugur. Weh. Kudu sinau tenan jaman semono aku. Terus ning nggon kene iki ya wis ping pira nek udakara ping 3 iki. Oh. Sing pertama Semar Gugat. Heeh. Terus Sesaji Raja Suya. Heeh. Terus iki Kalimataya iki. Heeh. Iki mula ora kaya biasane anggere wis bar gara-gara jam 3 terus mengkari bieng. Padha mangayu Bagya. Sesanti Sura Sudira. Jayane ora lebur dening Pangastuti. Tak terus petuk sing rumah. Monggo katuran dahar wonten wingking kelir. Menika sampun dipun jenangaken. Saiki ora iki kudu rampung tekan paripurna tenan, Truk. Iya. Ya semula gecek-ceket ngaturke tetembangan sing disuwun sore mau. Heeh.
Persindene ndak selak do nganggur. Ah ya wis ben ra apa-apa karang ya mau wis nembang gayeng banget ya. Sore mau wis kebablasan limbukan nganti jam 1. Ya ya pamundutan akeh banget kok. Ngaturake panyune menyang Bapak Tumiyono terus. Ya iki tekan gara-gara panjenengane isih kepareng durung sare, isih kepareng streaming. Ngenteni lagu ya kuwi Rujak Jeruk. Oh ya. Ya. Tak tilikane HP-ku. Mbok menawa engko kleru panyuwunane ora kleru. Rujak Jeruk. Heeh. Nembang Mbak Tatin. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya, heeh, Mbak Tatin karo ora ana karo iki mung siji tok kok. Iya. Ayo Tin. Neno. Wah, laris tenan kowe panyuwunan. Penonton joge lho, Tin. Ayo jumeneng. Ya men ketok. Heeh. Ngadeg. Iya. Ngadeg, Pak. Heeh, wis ben apa-apa men kuru awake. Heeh. Angudak ngadeg kemeringet rak pembakaran kalori iki miturut penelitian para pinter. Iya. Anggere keringetmu metu iki mesti awakmu suda. Tur ora gampang masuk angin. Iya. Nggih, sugeng dalu, sugeng enjang napa dalu nggih? Enjang wis jam 2 iki. Heeh. Enjang, Pak. Dibawani rujak jeruk ki sing nyuwun Pak Jeruk ki sing nyuwun Pak Tumiyono. Heeh. Ning kene tertera kowe entuk 700. Waduh. Sarujak jeruk 700 lumayan wis mbangane keruk wedi. Ha iya. 700 apa 1 juta? Sing 1 juta nyonge. Oh, malah dalange to. Ha iya, ayo. Ayo sing mergane kowe iso nembang nang kene iki mergo aku sing ditanggap. Apa ora aku ora ditanggap arep nyindan dhewe nang kene kelekaran ngono. Ora mungkin kok ya. Iya. Nggih, bejane dhewe kok nggih. Bejane kambil ijo. Tegane. Yo, wiwiti Tin. Yo. Adikku. Tak tonyo lho iki. Rujak jeruk kok. Tenanan lho, Le. Lah adikku. Le mangap wis tenanan e. Iya yo. Wis ora tak ganggu wis yo. Do iki nomboke akeh iki, Tru. Ya ora apa-apa. Nyatane yo mlebu ning rekeningmu kok. Heeh. Taltin 750, Wiraswara 2 750. Weh. Oh, 750 saiki mundak to. Heeh. Tak sudah 50 mau jane. Oh, lah ya. Dienggo administrasi. Alah, administrasi paling 5.000 kok jebule 50. Weh, lah dienggo kowe iki termasuk ngebak-baki rekeningku lho. Kudu ana bayarane dhewe. Ya wis ora apa-apa karo anak buahe kok. 50 dikeke kok. Sing tak anu talangi sik iki wis mlebu nang rekeningku iki. Oh, nggih. Biasane mlebu sok ora dikeke barang ya ono lho. Nyonya ndak cerewet cangkeme ra. Anggepe rumangsana aku ora nggodit to piye? Ora ana tenane. Nanti Mas tak enteni ya malah. Nembang sik tak hitungke. Ya. Ono. Wiraswara wong 2 750. Mbok kok Wiraswara iki kok do entuk dit ya? Heeh. Padahal nambut gaene ming ayo. Wis ben ra apa-apa karang rejeki iki sing ngatur sing gawe urip kok mbok menawa penyanyi Pak Tumiyono mesake weruh rupane Katno pamane. Ketake mergo niku nggih. Heeh. Nya kae ayu kae nggo sangu turu mesake. Nek ayu 500 kok lek kaya kepenak banget kaya sing diteteske. Ibu hamil kan wonten niku bawaan bayi paling. Apa? Bawaan Kawan bayi. Kawan bayi ya mbok menawa kesel. Nggih. Apa-apa. Wis gek turu goleke bantal ya yuk. Neng layak lah. Loh, ngandel ora panjenengane tasih kepareng wungon to. Saya belum tidur. Oh iya. Nggih. Ngapunten nggih Pak, suarane rada klerek-klerek. Langsung dibales. Apa? Kowe muni ngapunten nggih Pak, soalnya rada langsung dibales. Apa? Ya nek elek ya bali 800. Saya tak balekke.
Ora penting ngono. Watumu ono piye. Manthuke dolar lene awar. Biasane nggih nggih. Sesuk tanggal 17 paling nggih. Kok pulang-paling. Mbak menawa kok. Ya wis ben esuk dirasake sesuk. Iya, awe ora ngerti London iki ngendi. Endi jalan? Ngertimu ming Sentolo. Ya karena ngomahe kono. Ha iya, mulane ya pengalaman London ki Ngendi? Amerika Serikat. Ngendi rek? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Udu Eropa London ki Eropa Inggris. Oh. Heeh. Jenengan pun nate mriko. Nek ndono duwite ora rupiah. Pound sterling. Pound sterling. Ora adong kowe ngertine pon wage kliwon. Pon lagi kliwon lagi. Ora nyandak, ora nyandak. Nggih. Jenengan nyandak to? Oh ya. Nyandak. Ndi njuk nek duwe? Apa? Nek duwe njuk. Pound sterling. Ayo ora digawa, pound sterling ki kertase kandel. Lah, Mas kok. Sing ngomong sapa? Kowe domonge wis ta ora ye? Lah ya urung. Urung domonge aja ngeyel. Pound sterling ki kertase kandel sak dus-dus ae lho. Dadi ra iso ditekuk ning dompet ki. Ora iso digawa. Anggeleng. Ambane 2 meter. Ngawur, dit gedhe kuwi, Tru. Salawang-lawang. Gedene. Gedhe kok salawang-lawang ora. Lah nyekel piye nek semono ki? Ayo diluntung nek tuku tutuke bakule tumbas. Kowe aneh-aneh kaya. Kenapa ta? Kok ndak pertanyaanmu kok nek gedhe nyekel piye? Ayo Mas nek duit kok sak lawang-lawang iki yo le nggawa piye wis? Diluntung. Diluntung. Kowe nek ora dong ki rasa takon to aku isin le mangsuli. Nek arep ngesaki. Isin ku le mangsuli iki mergo kok sindenku kok katrok-katrok. Dalange yo hooh. Pound sterling kok ora ngerti duite kaya ngapa. Jenengan ngerti? Ngerti ning omah ana ka lho. Ana pira? Oke. Mbak njuk siji. Ame arep njaluki kok dadak mlipir-mlipir. Kene wae ora metu kok dadak. Apa? Ora metu. Metu wae. Ndi? Ah sesuk nek kowe ning omahku gak kei. Iya. Aja kuwatir pokoke. Nek metu ya nang kene ben disekseni ngono lho karo. Aku ki kerep-kerep iki nyinggahke anu apa mata uang Cina. Kok Cina? Yen. Yen heeh. Yen ana, yen ora. Yen ana ya ketoke ra ana. Ah mata uang ku kudune apa lho, Tin? Ah tak bedheki nek pancen kowe SSN. Kowe iki SSN to? SSN iki sarjana seni. Oh, nek mata uang Singapura. Apa ringgit po? Wah! Napa? Benggol. Benggol. Kok benggol? Benggol mbok kerokan kae. Aduh. Aku ngerti nek arep ngono. Aduh. Sing bikin malu bikin. Terus apa meneh? Lah ya nek SSN kan ora diwarai duit. Loh, ning kudu apal. Aku iki seniman kok. So nek kowe diundang luar negeri, bayarane iki apa mata uang kono? Terus kurs rupiahe pira kuwi kudu ngerti ora mung waton sapenake dhewe. Urung tau rono. Mangane sesuk kowe iki railah cita-citamu setinggi langit. Lho, so mbok menawa iki sing streaming kan ora mung wong Indonesia to. Wong luar negeri do streaming. So mbok menawa sing dudah sayangan terus do ngundang Tatin ngumbahi apa ngopo ning kono. Dari TKW. Lah iya kaya. Lumayan Singapura apa? Apa mau? Singapura apa? Simawa. Singapura. Apa? Dolar Singapura. Akarang domongi Elisa. Ora ya demongi ayu kok. Akhirnya ku tegese domongi. Kudu Elisa. Nek mata uang matamu. Apa jenenge? Muni piye ki mau? Ora krungu ya wis. Ayo diteruske rojak seru. Nek mata uang Malaysia? Ki mau ringgit mau. Ah bener. Nek mata uang saiki melebar. Aku nek angel-angel. Inggris? Apa? Mata uang Inggris? Apa ya wis jenenge? Mau kan tak sebut ki mau. Dolar apa? Aduh. Apa sih? Aduh. Tak ngombe sik aku. Aku goblok tenan apa goblok kita iki?
Dambane goblok apa pinter? Ora goblok ora pinter, goblok tenan. Wong bar domongke pound sterling kok dolar. Aduh. Lah ya apa meneh? Sono aku mayane luar negeri rasa melu. Apa dijak apa aku? Harus calone arep tajak dadi rasida. Meng mergo ora ngerti dhuwit ora dijak. Asun aku dinaik duit luar negeri terus iki apa ya, Pak? Ayo nek nang kene ra payu barang. Payu didolke rupiah. Wah, wis jan. Ayo makane aku dijak ben ngerti ngono lho. Ya, nek mata uang Sleman. Yen mau. Waduh. Dadi yen ana yen ora. Ya aku mata. Aku duwene meng duit benggol kok kerokan dadi radong aku. Saiki nek kowe iso tenan. Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Pek kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa Jal? Apa? Ngerti ta kowe? Sak. Apa ya? Mata uang negara Ngamarta. Pek kabeh sak tasku iki iki. Mata uang ora ngerti aku ngertine. Oh ya. Lah apa Ngamarta kok duwe mata uang? Ngamarta iki negara udu. Iya. Ah, sing dadi ratu sapa? Anu sapa ki jenenge? Aduh tuh, kowe iki nek mayang iki ngopo to, Tin? Ngamarta kok sing dadi ratu kok sapa jenenge? Aku Elisa, cek dalang Elisa. Ora kok ya. Lah oh. Sapa? Kuwi jarene kuwi Angka Wijaya. Puntadewa. Wah, hei. aku ngrasake lemu goblok nganti watu. Awang kowe iki saben dina lho sasat lho. Saben wengi saben dina tanpa prei kok takoni Ratu Ngamarta kok ra iso. Puntade. Kok Angka Wijaya. Lah iki lho sing ngandani. Kok iki pikirmu ming angka tok. Lah, ya ngono kuwi wong wedok nek sik tutuk nomor ya ngono kuwi. Anane ming angka. Angka wis ora metu e. Ngandel ora. Ngawur kok ya. Tak tes kok ya ora apa-apa. Sinambi karo tak tes. Ayo. Nek Ratu Ngalengka. Aku ora ngerti jenenge. Lho, Sapa jenenge? sapa? Tur. Sapa? Ya Ngalengka kan? Ngalengka. Sing galak dhewe kuwi. Rawana. Sapa? Kowe. Kowe cengelmu. Sapa? Rawana. Ana kok ora ana piye to? Rahwana. Ratune iki ana. Kupinge budak. Sapa? Rah. Apa? Rawana. Rawon apa? Iya kok dadi aku sekolah ya. Ah, kuwi ngremangsana. Kayak Bagong aku. Ora kaya Bagong nek pancen kowe rumangsana pancen ya. Ngapa? Ya nuwun sewu. Nek dites ki akiumu anu, aku di Saiki wis wayahe turu lho, ora wayahe mikir. Saiki Bagong iki ya, Gong. 40 yuta disuda 20 yuta pira? 20 yuta, saiki miliar le. Kowe ora sekolah to? Ora, miliar. Sore tenan. Ya. 3 miliar disuda 2 miliar kari 1 miliar. Ah, kita tin. Apa? Tak bedheki kowe iki men dites karo aku pinter sapa? Apa? Aku mau hitungane nganti miliar lho, ora sembretengan lho. 3 miliar sudah 2 miliar sama dengan 1 miliar. Saiki kowe hitungan iki. 3 yuta 443 dibagi 300 yuta 44 piro. Ayo ora ngerti aku lho. Nah, jenenge goblok, aku miliar kok ki mau ming yuta. Lah piro? Sithik. Sithik iki piro jumlahe? Ya sithik, dadi sithik banget cilik-cilik kalau mingan. Nek ngono wae aku ya iso. Wis ya teruske ndak kowe bedheki aku. Salah. Uri dhewe. Semelang nek dheke salah. Nek ketok bodho terus. Lagune terus iki. Hampura ing ngawang kan. Cespleng ya tambahi telek cecak. Piro le nambahi piro? Telek cecak kok nggo bak. Kowe do mau ngayal ora ngayal kowe. Asli ora goro, sak entuke. Oh iya. Ora telek tekek sisan sing luwih gedhe. Nek kowe kolu ya ora apa-apa. Tombo kok telek iki ora.
Ya. Talangi sik. Ya. Ndak ngrasani, ndak oleh kuturu ora nyenyak. Matur nuwun nggih Pak Tumiyono. Pak Sinom matur nuwun, Pak. Yo. Kaya lek muyuh ora ikhlas to. Awaming tembang sak jeruk kaya sawirane akeh men aku. Selawe we awel. Ayo wis ben jeneng tresna seneng ki ya larang regane kok ya terus. Ha iya. Ya bejane dhewe-dhewe wis diparing karo penyanyi Bapak Tumiyono. Iya, matur sembah nuwun wis nyuwun lelagon lumantar WA. Ya. Ya diaturake selajengipun. Ayo coba saiki Mbak Iin. Oh iya, Mbak Iin saka Kali Gesing. Laladan negara Kalinggapura. Ya men nembang sing kepenak ya. Oh, loreke kok beda dhewe sampean seragam. Nggih. Dereng garing yen kula. Oh, ayo. Sinden sabane kali. Ya mula durung garing. Ya. Ngaturke napa Mbak Iin? Kene rane kene tak bahas. Dipun, Pak? Ayo nggih mboten napa-napa. Mangga dipun aturaken. Nembang napa? Kula penasaran iki mau kok. Pripun? Penasaran udan? Udan apa? Yen kula mau udan, dadi seragame sing kados niki yen kula dereng garing. Oh, ora ngoten cetane. Basa Jawa niku mboten sing dijujuk ndak ora kepenak dirungokke. Monggo ngaturke napa Mbak Iin? Podang kuning mawon. Nggih, podang kuning. Ya. Jawa Tengah wisan, wis tengah-tengah. Ha iya. Purworejo. Iya. Ayo. Iki dinggo penutup ya, Reng. Heeh. Setengah telu iki ora apa-apa. Lakone dawa tenan. Mbok diungkretke. Ora dawa-dawa terus. Lah iya ning ya pancen ya kudu ngono kok ya. Ya kadang kala nggarap sing kaya ngene iki ora apa-apa men kepenak. Suasanane men beda. Heeh. Monggo Mbak Lian. Ya. Saka Kebumen iki. Piyai ngapak. Oh iya. Ya. Ora ngapak ora ngeplak. Lho. Ora ngapak ora penak kok. Ora ngapak ora ngeplak ora. Wis. Nggih, sugeng enjang Mas Bagong. Mas Bagong, nek cara kono ora Bagong, Bawor. Bawor. Nek cara kene Bagong. Sampeyan mau kok rada telat li teko kancane wis do maem kok sampeyan dereng dugi. Nggih lah, kula kedagar-dagar. Apa? Kedagar-dagar. Anti tak rewangi turu nang pinggir gili. Turu nang pinggir gili? Nggih. Ora Rojah Raja apa? Lho. Kok Rojah Raja turu kok nang pinggir gilingan? Gili iki apa, Gong? Ayo, gili iki apa, Mbak? Gili niku dalan. Wah, berarti turu nang pinggir dalan. Ya ora apa-apa, bote wong nyambut gawe kaya kowe. Turu nang pinggir gili, nek ngantuk aja nyupir. Tak kepripun? Bahaya itu li. Nek ana apa-apa ning dalan sapa sing arep nulungi maring Rika? Ora Nana. Iya kan? Rika ra nulungi Rika. Apa? Rika ra nulungi. Ya do sih kaya kowe nyonge maring sewon Rika omahe maring Kebumen kana. Keliyane apa-apa ya sing dijuwun ora ana apa-apa, tapi nek nang apa-apa sapa sing arep nulungi? Mula kudu ngati-ati aja kaya Gembira Loka apa-apa ana. Nek ana apa-apa ra ngrekasa. Ngenjang kula tak pados sing tukang ngeternak. Supir, paling ora supir. Masa supir iki mawi bayar. Lho ora apa-apa. Ya bojo. Ki ana supir sing ora pada bayar kiye. Kiye wiyaga kiye mesti gelem ngeterke Rika. Ora bayar mesti gelem-gelem pada geleme. Golek sing ora iso nyupir kon dadekno supir. Lho, itu ki kok maksude? Golek sing ora iso nyupir kok kon dadekke supir ora. Kan nubras-nubras. Monggo Mbak Lian ajeng nyekar napa? Napa menika nggih? Sing cara kulonan ya
Apalah, terserah. Arep nembang apa maring joget, terserah Rika. Nggih kula nderek, Pak. Oh, lho kok nderek kepriwe? Aja nderek, kudu duwe penemu. Manut sih. Napa pelok pareng mboten? Apa? Pelok. Intuk bae, tuli gamelan dipajang maring kene iki dienggo nembang ora dipajang arep didol. Pelok bae ora apa-apa. Tiba dhewe grubiak. Tiba bareng nggih mboten napa-napa. Lama. Tibane apa sih iki Mbak Mengko? Napa sih? Nggih sing cocok mangken kalih bawane. Oh iya, wae dirahasiakna kaya kowe ya. Ya. Seneni nek krungu Sotama mengko. Lho kok krungu Sotama seneni ya? Bapakne Sotama iki Begawan Jurna. Purwedang nggih dilakoni. Iya, kaya kowe. Tuli bener. Lah nggih mboten jenengan nek tresna kalih. Sapa? Nggih, maksude ibune ngoten. Ibune sapa? Aja cengengesan iki kan. Nggih, ibune jenengan. Iya. Mamake. Yambi, yambi. Kalih biyunge bocah maksude. Biyunge bocah-bocah inyong. Nggih. Yambiyen. Saiki ya wis kaya kanca urip. Tuli mbiyen nek isi yang-yangan ya kesandung ya kenang apa. Lah nggih kan kaya niku. Aduh, sikile lara ya. Terus saiki nek kesandung matane. Sia-sia mlekeso. Lepo. Lah kan ora apa-apa. Nek cara jenengan kepripun? Kepriwe? Nek upamane ora kelakon, seneng wong ning ora kelakon. Tuli tak dukun nak. Lah. Aja kuwatir pokoke. Amor boyo. Dong segese aku. Suka mati kepiye? Nek kula nggih mboten suka mati lah. Kepriwe? Ya bulet ganti. Nah, tuli Rika sing mau wedok wae kaya kowe apalane sing wong lanang. Wong lanang ya ora dipelekna. Ngapusi. Lali janjine mawon iki. Apa? Lali janji. Lah, ini ya. Karo omong basa kono iki sok kebacut-bacut terus. Lenggah. Yo. Do tak perintah do manut ya. Dadi lakon bengi iki. Aku kok dadi kok ngene ta bentuke iki. Klerune njupuk e. Piye ning opo, Gong? Niki wau Sinuwun Darawati rawuh. Heeh. Terus Sinuwun Darawati jebulna didombani karo Pukulun Bathara Maningkem. Manik Maya. Saka Kahyangan Surabaya. Suralaya. Dukale mriki numpak pramek napa ora ngerti. Ning pokoke tekan kene utusan karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati kon nanjeke kali Bapak Semar merga Pukulun Bathara Guru rumangsa kawatir nek Semar niku ajeng bangun Kahyangan ngembari panguwasane ngiwang Pikulun Bathara Guru teng Suralaya. Lho. Lah apa Kakang Semar ora mblabari utawa ora matur marang Siwa Ndarawati nggone bangun Kahyangan iki ora mbangun wujud papan sing magrong-magrong. Empun. Ning tetep Sinuwun Ndarawati ajrih kalih Sin Bathara Guru dawuh karo Semar tekaku ana ing papan kene supaya kowe murungake nggone bangun Kahyangan. Wah, Semar muring. Wah, Oke kalau bangun Kahyangan sampeyan niku kudune titis wis werna-werna bla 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 bla. Yo. Nganti samatra Sinuwun Ndarawati ngentut ngendikake nek nganti Semar ora murungake nggone bangun Kahyangan aku sing bakal murungake. Tratap. Sing mak tratap kula nesu maju mengarep. Terus Sinuwun Ndarawati tantang. Lho, kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati? Heeh. Ayo ben mangkel kok. Semar arep dikaco. Terus iki Sinuwun Ndarawati nanti metu njaba. Sinuwun Ndarawati metu ning njaba. Karo sapa kancane? Raden Janaka. Karo meneh
Raden Setyaki sing ora trima Setyakine maju mengarep malang kerik brengose obah kabeh. Aku ya ora wedi brengose ya tak obahke. Endi ora dibrengos kok. Wah tutuk ndase badan. Obah ndundun ngono. Brengos kok ndundut. Ha, brengos ya tak obahke kula ya nesu. Terus dadi tantangan. Ndara Setyaki bakon nek wani karo aku metu njaba. Oke, tak. Apa tak turuti karepmu. Blajar metu njaba kabeh. Lah terus kowe nyeluk aku, sampean mau muni piye? Sing endi? Sing kowe mau nek aku mbantu karo Semar, mbantu kekuatan. Ha iki pacobane Sinuwun Ndarawati, Ndara Janaka karo Ndara Setyaki. Saiki ngene. Ndara Antasena, Ndara Garkaca, Ndara Antarja tak du karo Ndara Setyaki karo Sinuwun Kresna wani apa ora? Nek entuk paliyale bapakmu aku wani. Nek bapakmu ngelilani aku wani. Mir, omong Mir. Setan tenan kok kuwi. Pancen setan tenan. Lho kowe kuwi kok ya. Aku to Mir. Dudu kae ora wani ngono iki. Tak kira nek ndok mripatmu rada kira. Tiru-tiru gareng kok. Wis. Aja disenggol gareng kok ndak nangis ora. Aku kon piye? Sampeyan paling pangandikan Ndara Antasena, aku pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sapa sing arep gawe kisruh nggonku mbangun kayangan disingkirke. Ngono ga wis. Engko aku ngedu anak karo wong tuwa. Mir. Ki nek kowe ora omong ora rampung-rampung lho. Meng ana omong ngono aku ki wong tuwa nganggo petung. Petung. Gelem omong ora? Ora gelem seret metu njaba. Wedok kok ngawur ben. Aku metu njaba kok ya metu njaba ben. Gak kudu adil apa kae. Masa aku metu njaba aku metu jeragal. Ndara Antasena. Terus yuk. Ayo. Ndara Antasena. Kula pasrah katentremaning Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati mangundurke. Pon omong sing ngomong cangkemmu. Cangkemmu mbone ra jamak-jamak ketara ya. Ngerti? Ayo wis. Den. Nek pancen kudu kaya ngeten lakone nggih pun dilakoni mawon. Merga kula niku duwe saloka sing becik bakal ketitik, sing ala bakal ketara. Nek Sinuwun Ndarawati duwe niat jahat, duwe niat ala karo Semar mesti ketara. Sampeyan nek belani karo tumindak sing apik diayomi karo Gusti sampeyan, Ndara. Bocah siji iki mesti gawe perkara. Ora aku sing gawe perkara. Sing gawe perkara ya wong-wong sing arep ngganggu karo kowe kuwi, Pak. Iya. Ya wis nek pancen Sinuwun Ndarawati karepe ala karo aku, mongko aku ra mbibiti ala. Wis to, percaya.
Sapa sing tandurane apik, tukule ya bakale becik. Sapa sing tandurane ala, mesti bakale keweleh. Tenan, Pak. Heeh. Ning aku njaluk karo kowe. Aku ora duwe, Pak. Kowe sik to. Aku njaluk karo kowe. Kowe aja ming meneng bae. Ning kowe. Iki grisane ya. Meng ketemplokan kupu nang keleke kok. Aku njaluk tulung karo kowe. Kowe yo melu tumandang karya. Siapa? Sendika ngestakaken dawuh. Aja meneng bae, nggih. Nek iso perang ning nganggo akal. Maksud lu karepku perang ning aja nglarani. Nek iso nganggo budidaya, igo pertikel piye carane mungsuhe kalah. Ning kalahe kalah wirang, ora tatu, ora lara. Oke, mengko gawene, Pak. Iya. Ngaten sampun cekap. Kula matur sampun Bapak Semar. Menawi lepat diagung pangaksami keparang medal Jawi mbibaraken para kawula ing sampeyan gantung sibo. Nah, kowe iki nek gelem basa apik ya apik. Ning nek wis omonganmu sak karepmu dhewe iki kaya ora weruh tata krama. Tapi ini anu, Pak. Tapi ini piye? Ini apa niki ungkapan hati masyarakat kecil seperti saya, Pak. Iya. Wis Bagong anggere kaya ngono wis ora iso dilekke tenan. Rumangsaku kok iya. Petro, dalem, Pak. Petro. Wonten dawuh. Kawula dibubarke ditata aja nganti ana ing kasembyok ing aradan. Nggih, ngestokke dawuh. Karawitan Karang Kadempel. Dikon ngunekke gending nggo ngiringi bapak mlebu ana ing dalem. Kasemaran. Dalem kasemaran iki maksude piye? Ngestakaken dawuh, Pak. Gending kesenengane bapak. Nggih. Ampun sing angel-angel, Pak. Sing gampang-gampang mawon. Mergo niki enten sing pocokan, Pak. Iya. Santi Mulya, Santi Mebel. Santi Mulya kok Santi Mebel. Pelok niku, Pak. Heeh. Gek ayo limbukan bojone Gareng karo bojone Bagong kon ngelimbuk cangik. Nglipur sanggane para lenggah. Ngestakaken dawuh, Bapak. Bapak ngestakaken dawuh. Nyun pamit, Pak. Sing ati-ati. Sritenan nang tasih